gawe. Ngene iki lho Mas. Awas es lo ya. Joget lho. Nah, ora joget, salah copo. Sebab iki joget kok aku kecepno ndas lho Mas. Dadi iki nak terus ndasku copot gendak aku kok yo jek duwe ya. Iya to Mas? Piye mboten to? Nak ngene muntah to Mas. Aduh, ngene iki yo ngerti kabeh kok jajak. Gak usah gawe gas ya Mas, joget sedulut ta. Oh berdua, yuk semua bertiga. Maaf, dilanjut sayang, operator. Ayo,